Gila. Omongan Mas Gil di emen jame keri. Ya lah ndek aja sembarang ning. Apa nganunan anggun, tapi kok diterik kakak kok bar iki. Bar iki tak bekeli. Kau menggenggamku. Kuwi enek mie. Enek tahu, enek tempe, enek jangan. Wah, Bu, oke. Jangan renono. Nanti nang buat masalah ini wakil ya. buat aku izin jaluk bonjolek jaluk ayah karo jaluk mama izin. Jadi aku tau mak. Iya. Tak nampak nek. Itu Mas Gil nyapa balik dhisik pun enggak tahu. Kok enggak nangis. Wahing. Mbak roh Mas Imam. Web antingnya yang satu mana? Iya aku mau ilang apa nanti? Foto-foto gak aku ndek iki nyepot apa ngono lho. Ning ndi ate? Aku kelingan kok ning endi lek aku nyepot. Ning kamar kono. Nur kono. Itu Ning gedung. lek raning jeding kono ndek pas ngene-ngene. Gedung ndi? Pas cuci muka to arep Jeding endi? jeding kono. Nek dhewe. Cuci muka terus kegeret karo anduk lho. Tak ngono tapi aku mual karepe goleki.